Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Hadrotal kuroma, poro alim, poro kiai, poro kasepuhan ingkang tansah kita mulyakaken ugi ingkang kita takdimi, linangkung dateng panjenenganipun Simbah Kiai Hasyim Asy'ari ingkang kita mulyakaken, ingkang kita takdimi, panjenenganipun Akhinal Karim Ibnal Karim Bapak Kiai Mughni Labib ingkang kita mulyakaken ugi ingkang kita takdimi, ugi para kiai, para kasepuhan, para alim ingkang rawuh wonten majelis punika, ingkang boten waget kawula sebat setunggal-setunggalipun asma karimipun ingkang kita mulyakaken ugi ingkang kita takdimi. Bapak-bapak pejabat pemerintah baik sipil, TNI maupun Polri, bapak-bapak pejabat Forkom Pincam, Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, ingkang kita hormati, Bapak Kepala Desa, ingkang kita hormati, para rawuh sedaya kakung semawana putri, jamaah pengaosan selapanan Rabu Wage, ingkang kita mulyakaken lan mugi dipun mulyakaken kalian Allah. Alhamdulillah siang punika kita sedaya waget makempal. Sareng-sareng kita sedaya tholabul ilmi, sareng-sareng kita sedaya mangayu bagya kranten selapanan Rabu Wage sampun dipun bikak malih. Mugi-mugi kita sedaya kalian Allah dipun paringi ganjaran ingkang kathah. Mugi-mugi kalian Allah dipun sehataken dohir batosipun, diparingi panjang umur hingga kita sedaya waget derek selapanan Rabu Wage lan mugia kula panjenengan sedaya kalian Allah dipun dadosaken tiang-tiang ingkang slamet donya slamet akhiratipun. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, niki kok wedok kabeh. Ya. Ket wingi kula niku Bu, angger ngaji mbuh ning Selasan, mbuh Kemis Pon, iki tambah Rebo Wage. Omong wong wedok kabeh. Wau namung 7 menit kula ya tak nambahi 7 menit. Jatosipun kula niku aras-arasen ngaos medal niku. Wis yate manyaran.
Nggih. Dadi saya kepengin teng griya nggogok nglemokke awak. Ananging teng mriki niki kranten dipun timbali tur wonten teng mriki niki wonten sederek kula rencang mukhalid kula panjenenganipun Akhinal Karim Mas Kiai Mughni Labib kula ora iso pola. Nggih insyaallah kula sowan. Wau sampun kathah dipun ngendikaaken. Memang kula jenengan kabeh niki mbah ning donya mbah ning akhirat niku selaku dadi wong mukmin sing awam. Wong muslim sing awam iki aja nganti pisan-pisan kula jenengan kabeh kuwi adoh saka para alim, para ulama. Ayo sing dicekeli teko dawuh Kanjeng Nabi to yu. Kanjeng Nabi niku lek dawuhaken ittabiul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Kowe kabeh wong kuancen do manuta marang kiai marang wong alim. Krana wong alim kuwi dadi pepadang ning donya lan dadi pepadang pelita ning ngon akhirat. Nek sampean ning donya kowe kok ora tau melu kiai, andum slamet yu. Dadi apa dawuhe kiai iki teko dinut. Perkara sesuk kuwi ning akhirat kuwi hisabe kuwi manut. Sampean iki kepenak sing paling susah iki kaya kula Mas Labib, Mbak Asari iki susah. Ha nek sampean sesuk ning akhirat ketemu malaikat wong ngendi kowe? Wancen. Jamaah sapa? Mas Mughni Labib. Arep nanti mlebu swarga. Lah kok arep mlebu swarga? Amalmu apa? Kathah. Lah apa? Kula niku namung nderek Mas Mughni Labib. Pokok men kula niku nderek. Kula niku digengken jengking-jengking mlumah-mlumah. Kula nderekke Mas Mughni Labib. Konen kula swargane niku nderek Mas Mughni. Tenan kuwi nggih. Akhire malaikat interogasi Mas Labib. Kayak bener jamaah sampean nggih nika jamaah kula ning cok jlang-jling. Lah terus kaya kepiye? Nggih senajan jlang-jling ning tiyang menika niku wong mancen nggih pripun nggih. Senajan jlang-jling namung piyambake niku teng manah niku nggadahi rasa remen kalian para wong alim. Nggih ngoten niku malaikat nyumanggaaken ning kula niku nyuwun jenengan tetep niku jamaah kula lebetke swarga. Penak apa ora? Paling penak niku kaya sampean kabeh. Ora modal apa-apa mung moto karo bokong tok. Wae ngono kuwi kok ya oleh ganjaran, nggih napa mboten? Lah niku. Makane teng mriki niki nyuwun pangapunten, niki kula nyuwun hadiah Fatihah kagem almarhum Allah yarham Bapak Kiai Haji Alamuddin Dimyati Rais. Salah setunggalipun kiai muda saking Kendal putranipun Syekh Dimyati Rais. Kaliwungu Kendal. Nembe mawon kapundhut kala wingi enjang. Niki kula nyuwun hadiah Fatihah sak menika nggih kanthi ikhlasipun manah. Mugi-mugi estu hadiah Fatihah kula panjenengan sedaya dipun tampi kalian Gusti Allah. Lan panjenenganipun dipun panggenaken wonten swarganipun Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun. Kula lajengaken. Memang sakniki niki kula jenengan kabeh niku pancen nggih dicoba kalian Gusti. Kelangan kiai-kiai sing alim. Magelang kala wingi kelangan Mbah Solihun sing paling tuwa. Kendal kala wingi kelangan Gus Alamuddin.
Niki kula panjenengan sedaya kok terus muni alah sing tuwa wis ra ana, wis teko nggogok ngomah. Ora usah ngaji wae. Akae sing ana putrane. Ayo wong ku sing enom kok ya jati-jati enom ku tetep mlentrong. Ngono ya yu. Ayo jenenge jati iki senajan enom saya suwe dijagongi dilus-lus lah tetep dadi tuwa. Wong sampean ya wis tau enom kok. Nah nggih ngoten iki. Nek ana kiai kapundhut kula jenengan kabeh niki dadi wong mukmin iki wajib susah. Krana ngapa? Wonten kiai wong alim sing kapundhut niki donya niku agama kuwi dadi peteng. Mautul alim zulmatun. Patine kiai kapamatine sedane wong alim kuwi dadi pepeteng kanggone nek cara bapak kula meni zulmatun dadi pepeteng ki mergo ora ana peneruse. Tapi nek ana peneruse kuwi sing nerusaken menika panjenengan cepengi lan panjenengan dadosaken guru. Insyaallah kula jenengan kabeh iki dadi wong sing slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi lho ya. Wong mau lho pun Mas Kyai nika pun napa ngendikake tentang iman. Nggih. Sampeyan lak ya wong iman to. Niku kados niku. Makane kula panjenengan ya susah ning aja kebangetan. Wis saiki sing wis saiki sing arep teka monggo kula jenengan kabeh dandani bareng-bareng. Ayo bareng-bareng kula jenengan kabeh niki ninggalake kesusahan teng mriki niki bareng-bareng ibadah dhateng Gusti Allah. Cara mangkat rebo wagenan ngoten niku ya sing akeh ngene iki jane. Nek wong sampeyan iki pilih-pilih kok. Nek pembukaan akeh. Ning mengko anggere wis mulai rebo wage alah celempit-celempit. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan mboten usah khawatir. Dadi menungso niku mung garing lakoni. Jenengan barang niku nyuwuna rejeki dhateng Gusti Allah. Kanggo napa kagem sangung ibadah? Aja kok terus main-main karo Gusti Allah. Gusti Allah niku lek ngendikaaken ya ibna Adam. Ana ar-razzaq wa anta marzuq. Anak Adam, sampean niku anak putune Nabi Adam mboten? Ora ana sing dilahirke saka watu to? Ora ana. Anak Adam, ingsun Allah iki zat sing paring rezeki. Lan sira kabeh kuwi menungso kuwi sing tak paringi rezeki. Maka nek wis diparingi rezeki kaya ngoten niku aja nganti kula panjenengan sedaya niki taate ilang. Kranten napa? Kranten menawi kula panjenengan sedaya niku diparingi rezeki karo Gusti Allah kok taate ilang kelawan sebab diparingi rezeki kuwi kula jenengan kabeh niku dicap dadi wong-wong sing ora nyukuri nikmate Gusti Allah. Lah nek ngene iki kan kula nyawang niku jenengan wong-wong sing nyukuri nikmate Gusti Allah. Makane nek masalah sangu barang rasa mikir yu. Ya, ora usah mikir. Susah niku aja terus-terusan susah. Ya kula Mas Labib bareng ku ya susah wong ditinggal bapak. Nggih mboten. Nek susah terus ki ora oleh Kanjeng Nabi. Jenengan nggih ngoten, masalah napa mawon niki aja ngantek jenengan niku susah niku terus-terusan susah. Kanjeng Nabi mboten angsa. Wonten hadis niku ngendikaaken, suatu saat Kanjeng Nabi niku miyos. Lah niku petuk kalian sahabatipun namanipun sahabat Abdullah bin Ibnu Mas'ud. Sinten yu? Abdullah ibnu Mas'ud. Lah Kanjeng Nabi niku ningali kalian sahabat Abdullah niku gak susah. Lajeng Kanjeng Nabi niku ngendikani kalian sahabat Abdullah. La yuksiru hammaka. Wa ma yuqaddaru yakunu
Wa ma yurzaku ya'ti. Dul ngono kuwi. Abang dolah kok jeneng Abdullah kan ya dul. Kowe iki aja susah-susah. Aja kakean susah. Kanjeng Nabi niku lek dawuhaken kabeh wis ditakdirke karo Gusti Allah kuwi apa sing ditakdirke karo Gusti Allah iki bakal teko lan bakal ana. Lan kabeh sing wis direjekake karo Gusti Allah iki bakal ana ning ngarepan. Niki Kanjeng. Makane jenengan sedaya niki ora usah khawatir. Ngaji utawa ngaji, saiki ngaji, sesuk Ahad Kliwon, ngaji meneh. Wis ngono kuwi. Ha sangune teng pundi? Wis rasa mikir sangu. Jenengan ra iso nyewa angkutan mlaku. Malah tambah akeh ganjarane. Ngono tak omongi kok. Ha pun tuwa ora apa-apa. Sampeyan kok niat saka omah, niate ngaji karo kiai, mlaku kekeselen ning tengah dalan kok bablas mati swarga. Ora ngandel jajalan sira. Nggih, napa mboten? Nggih. Makane kula jenengan kabeh wis ayo bareng-bareng. Wis teko kiai-kiai niku diderekke. Kula jenengan kabeh niki nek ning donya niku kok ora nderek kiai kesasar yo. Apa meneh ning akhirat. Wis diderekke, disuwun ilmune. Ilmune diamalake biqadril imkan. Sak kuwate kula jenengan kabeh. Ilmune diamalke, dimanfaatake ngilmune. Kagem napa dandani awak, gedhekake iman supaya kula panjenengan sedaya niku uripe tentrem ayem lan dianggep wong sing tansah ibadah marang Gusti Allah. Ya makane Rebo Wage sesuk kebaki ngene iki meneh ora apa-apa. Wong Pak Labib niku ya sugih kok. Nggih. Dikebaki ngene iki aja melu musala ngantek modot kok men. Ben nyewa tratak barang ngono ya. Iku ngoten. Niki kados ngoten. Lah sakniki kula jenengan ngabeni iki nek mboten ngibadah melalui ngaji niki terus arek kepiye? Nek ora cedhak karo kiai terus arek kepiye jajal? Salate bener apa ora? Bener napa mboten? Durung. Apa meneh kok jenengan wong gek kula sing wis diangkat dadi kiai wis salate amburadul kok. Khusuke niku kurang. Kadang-kadang kula niku lho yu. Aku lho Kang, ora sapa-sapa. Kula niku dadekke imam ngimami bocah-bocah. Anggere wis mrene takbiratul ihram, Allahu Akbar. Ngoten niku atine kula niku ngomong porem kowe saiki. Dadi imam kowe. Niku ngoten. Ora iso khusuk. Maka supaya kula niku sedaya kula panjenengan sedaya niku iso khusuk lek salat, iso apik lek salat, kula jenengan kabeh ya kudu nderekke para alim ulama. Yo ngaji diderekke, dimulyake wong-wong alim niku. Nek mulyake kepiye apa sampean rene nggawa gedang rong tundun mboten. Kadang-kadang wong pancen kok salah. Ana kiai teko rawuh ngoten niku. Monggo Mas Kiai, wah disobyo-sobyo. Buasan ngoten niku. Seguane sak tenggok kon ngentekke. Ingkung loro kon ngentekke. Monggo Mas Kiai panjenengan telasaken malah barokah niku. Estu monggo. Dipaksa-paksa. Kuwi ora mulyake kiai ning mateni kiai ngono kuwi. Lah cara mulyake kiai iki kepiye? Ana selapanan Rebo Wage sampeyan niku rawuh mbokok ning pojokan jagong Pak Kiyaine bismillahirrahmanirrahim qala musannifur rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bidaraini amin ya rabbal alamin. Wis ngoten niku sampeyan ning pojokan jagong karo dingkluk matane diremke ya khusuk ngrungokke apa sing didhawuhke kiai. Ning bahasan wis rampung donga alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melek
takoni tanggane, "Mau ngajine apa Pak Ki?" Mbero ora ngerti. Niku wis padha wae mulyake kiai senajan sampean pilih ngaji turu. Ya bener apa sing didhawuhi Gusti Allah. Nek Allah lek ndakwahaken niku lha ya kala wingi sing tak sebut ning kon Selasan wingi. Lho sampean arek anu ya nonton YouTube. Ning kon Kiai channel apa kae ora ngerti kula. Niku ngoten. Niku apa sing tak sebut Gusti Allah niku gampangake dateng kula jenengan kabeh. Arek duweni ati sing ayem, arek duweni iman, iki yo gampang digampangke karo Gusti Allah. Ming menungsane wae cok wegah. Pripun Gusti Allah nek ndawuhaken alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Nek jenengan niku kepengin duweni iman, hayo lunga ngaji. Supaya imane kuwi bener-bener ngebaki ati kula jenengan kabeh. Nek ati kula jenengan kabeh iki wis dikebaki iman, niki insyaallah atine kula jenengan iki dadi atri sing tentrem ayem. Ha kon ra ayem kepiye? Makane kula jenengan kabeh niki ati dikebaki iman. Titenane ciri-cirine wong iman kuwi ya kuwi atine kuwi dadi anteng arikala kula jenengan kabeh niku nglakoni zikir. Niku ngoten. Kalau Gusti Allah wis ala bi dzikrillah tatmainnul qulub, eling-eling. Zikir marang Gusti Allah iku iso dadi ngayemake lan nentremake nenangake ati. Makane wong-wong pancen kene jamaah Rabu Wage kuwi nek ngaji do turu. Mergane ngopo? Tentrem atine. Penak napa mboten? Jenengan niku dikepenake karo Gusti Allah. Maka Gusti Allah niku ndawuhake kula jenengan kabeh dadi wong awam niku ora iso ndonga yo langsung tembus ning langit mboten saged. Ndonga ngibadah kula panjenengan sedaya kudu dilantari kula jenengan kabeh kuwi cedhak marang kiai, sinau, nderekake, nuntut ilmu niki insyaallah mangke nek pun diparingi ilmu kalian guru-guru kula jenengan kabeh niki dongane kula panjenengan sedaya niku sampun saged dugi dhateng Gusti. Ngono kuwi. Nah kali kula jenengan kabeh niki wis monggo lah. Yo bareng-bareng ngaji. Kula niku yo saiki gak senenge ngaji kula niku ya. Wong ora seneng ngaji kepiye wong kepeksa menjenan kok. Wis. Kula tak cerita ning rasa omong-omong lho yu. Yo sampean rasa menteleng yu. Kok biasa wae. Tak cerita. Kula niku badhe cerita. Iki tentang wong wedok iki. Hati-hati Kang iki tak peringatke sampean. Zaman biyen niku wonten wong Arabi, ngerti Arabi? Wong Arab alasan. Nek cara kene niku wong sing bingung ngono kae ora tau ketemu karo kiai. Ketemu setahun pisan men pendak halal bihalal kok. Niku tangklet kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek mung cara wong Jawa meneh Kanjeng Nabi. Nek wong Arabi niku mboten meneh Kanjeng Nabi mboten. Mat ngoten. Yo macan wong yo dan ora duwe tata krama kok. Muhammad. Nggih pripun? Kula badhe matur kalih jenengan. Menawi sasampunipun benjang jenengan niku kapundhut wonten ngarsanipun Gusti Allah, kula badhe tangklet saene kagem kula menika niku tetep urip utawa mati. Nderek jenengan. Kanjeng Nabi lek jawab niku mesem. Lek jawab mesem pripun cara Jawane? Arikala wong sugih-sugihmu kuwi isih padha lomo. Pejabat-pejabatmu kuwi isih padha adil. Lan permasalahanmu kuwi isih dimusyawarahke. Fadhahiru khairum min batnihi. Fadhahirud dunya khairum min batnihi. Luweh becik
kowe kuwi urip. Tapi tanpa capok. Idza kana aghniyaukum bukhlaukum wa umaraukum yudlimunakum wa umrukum nisaukum fabadluhu khairum min dhahri. Artinya kepiye? Tapi ari kala wong sugih-sugihmu kuwi kok wis medhit kon sedekahan ning Rebo Wage ra gelem, bareng-bareng nyawa tratak ra gelem. Ari kala pejabat-pejabatmu kuwi dadi pejabat sing nganiaya, ngemplangi pajak, korupsi, ya, dan lain sebagainya. Lan permasalahanmu kuwi kabeh ana tangane wedokanmu. Fabadnu dunya khairum min dhahrihi. Luwih becik kowe modaro wae Kang nek ngono kuwi. Niku Kanjeng Nabi ngoten. Nggih. Dadi wong wedok niku ya dadi penentu tenanan. Kadang wong wedok kuwi iso nyilakani, tapi kadang wong wedok kuwi iso nyelamet. Makanya kula suwun jenengan kabeh teng mriki niki wong wedok-wedokan kabeh iki. Iki dadi wong wedok sing iso nyelametake. Nyelametake wong tuane, nyelametake garwane, nyelametake keturunan-keturunane. Nggih, niku ngoten. Ya Allah Gusti. Pokoke jenengan niku nirune ku rasa niru sapa-sapa. Lah wong sampean wis tuwa ngono kuwi. Ahli jamaah selapanan Rebo Wage kok nirune kok niru Luna Maya. Kaya berat. Jenengan niku sing perlu diconcepengi niku teng Islam, niku teng dunia Islam. Niku wonten sekawan tiyang setri sing derajate niku paling dhuwur sak donya lan ning swargane Gusti. Iki ora ana sing nyanyi. Lah niku sinten mawon? Pertama Dewi Maryam. Nggih, ngertos Dewi Maryam ibuipun Nabi Isa. Sing kedua Dewi Asia. Bojone Fir'aun. Sing nomor 3 Khadijah Al-Kubra, garwanipun Kanjeng Nabi. Sing nomor 4 Fatimah Az-Zahra, putrinipun Kanjeng Nabi. Tiruan iku rasa turu-turu sing glowing-glowing barang. Mung sampeyan kuwi ketok ayu, kuwi ki ora mergo le pupuran iki ora. Tapi ketok ayu ki mergo ngopo? Mergo kesolihane panjenengan sedaya. Aja ngatur karo wong lanang. Ngatur karo wong lanang titenono kowe. Ya. Ning wong lanang ya ngono, dadi wong lanang aja plenyak-plenyek. Sing tegas. Kowe bojoku tak nafakoi, ngono. Malah sing nafakoi bojone. Berat ngoten iki. Lah niki wong wedok niku kadang-kadang iso ndadekake cilaka, ning kadang-kadang ya iso ndadekake selamat. Nggawa keselamatan. Contone. Kula niku wis ora wani-wani meneh debat karo wong wedok. Wis mbok apa bojo kula utawa mbok ning jaman mbok niku kula wingi tak critakake. Kula niku bar dadi nganten. Wah nek jenenge anak kiai niku lho ya dadi nganten bojone ayu kepingine dilalah langsung meteng ya iku. Ya mancen iki wong duwe bojo kok ya. Begitu dadi nganten 2 wulan langsung meteng. Tok tenan. Lah niki kula sanjang kali bojo kula. Bojo kula niku lenggahan kali ibu kula almarhum, kali bapak kula almarhum. Gek lenggahan kula sanjang kali kula sewetengi. Nduk, muga-muga diparingi lanang ya. Aku kepengin duwe anak lanang supaya sesuk iku iso neruske apa? Tindak lampahi neruske perjuangane bapak nih. Amin bojo kula. Mbok niku kula protes. Apa? Kowe ndek anak lanang? Ngoten niku.
Angge to, Bu. Ora iso. Putune aku wis kakan lanang. Bijing-bijinge pol. Lah nek iki ditambah karo anak pertamamu ki kok lanang. Aku sing mumet. Mergane kowe kuwi tekan tuwa ki isih biying. Wah kula duneke ngono lah ya ora trima to. Wah mboten saged kok. Tetep kula niku kepengin di anak lanang. Mung kula niku calon kiai kok. Kula ngoten niku. Bapak kula niku namung mesam-mesem. Ya wis, saiki mandi-mandinan donga. Mandi donga mupo mandi aku. Ngono mbok niku kula ngoten niku. Aku lho ya ngoten. Oke, aku ya ngono. Ayo kepiye? Awong kula ya dipondokke karo bapak kok 9 tahun ra ketumbeng pindah turu karo meng madang tok teng mriku. Wah, akhirnya tenan. Buasan ono perlombaan selama 8 bulan. Perlombaan mandi-mandinan donga kalian ibu. Wah tenan. Buasan ngoten niku selama 8 bulan niku kula mantap aji gunake ilmune kula. Napa? Mantap ajine kula niku sowan-sowan ningon kasepuhan sing sampun sumaret ing Magelang. Mbah Rama Agung kula suwuni. Mbah Dalhar kula sowani. Mbah Ki Khudori Tegalrejo kula sowani. Mbah kula dhewe kula sowani. Wes mubeng ben bengi ben malam Jumat kuwi pokoke men sobo kuburan. Nek cara wong kene muni Turki. Turut kijing ngono ya. Wes tahlil teng mriku niku. Sampai kula niku tengen Mbah Dalhar niku. Kula matur secara Jawa, "Mbah, niki kula sek perlombaan kalih mbok niku kula." Kula pone nyuwun donga kalian panjenengan, mugi-mugi Gusti Allah niku ngijabahi donga kula, anak kula lanang. Nek ngantek mboten lanang, kula kewirangan. Lah ning wong ya sing backingi mbokne kula niku Mbah Solihun. Ayo mumedhase to kuwi. Wis tuwa tenan buasan pun bojo kula ngulung-ulung arek babaran tak tunggoni. Ceritane niku. Buasan tak tunggoni teng mriku niku. Terus kula ngomong lanang rehat. Kudu lanang pokoke. Kula ngoten niku. Sing mbokne kula ya ngono. Ora iso tetep wedok mboten lanang aku. Dadi tunggone bojone kula babaran mah kula udur kali mbokne kula. Biare ngoten tenan tak tinggal metu ngoten niku ceprol nangis lanang iki kayane aku. Buasan mlebu langsung kalih mbokne kula putune niku dibopong. Mandi sapa dongamu karo aku? Anakmu wedok tak delok ki macen iya. Tak kira ki ana ikute jebule malah belekan iki. Masya Allah. Ya Allah Gusti. Lah niki jebule tak pikir-pikir tekan sakniki. Niki jebule nylametaken kula dongane ibu niki. Nylametaken kula. Nek kula kok isih ndek kula ku duwe anak lanang, tekan saiki kula niku seglangsaran teng mriku niku teng terminal Bandungan. Numpake ngrono rene semiran barang. Tapi mergolek anake wedok terus kula niku terus dadi prihatin. Kepiye carane wong kuwi anake wedok, panen anak wedok iki kudu iso ngaji, sekolah sing cukup, dingajekke lan sakniki kudu iso apal Quran. Supaya napa? Supaya iso nyelametake wong tuane lan mbah-mbahne lan sedulur-sedulur. Nyelametake ning endi? Ning akhirate. Nek ning donya ngono ora usah ora apa-apa. Niku hikmahe wonten mriku niku. Walah, Masya Allah. Jebule wong wedok sing nyelametake niku kaya mbokne kula. Nek sampean mbuh. Wong kadang-kadang sampean kuwi, ya. Kadang-kadang niku sampean niku ya cocok malah nyumpek sing bojone lanang kok. Mau nika diteni kali Pak Kiai, angger mangkat ngaji kok pamit karo sing lanangane, kuwi berarti imane kebak. Ngono ya? Ya. Ning nek ora pamit kendung. Ya meng kendung kok kencengi meneh lah ngono ya. Nah niku mah. Makane kula jenengan kabeh niki dadi menungso mbah lanang mbah wedok niki intine setunggal. Nek pancen kepingin kula panjenengan sedaya niku cedhak marang Gusti Allah, ayo bareng-bareng kula jenengan kabeh ki nyedhak marang para kiai. Aja ninggalake kiai. Wis tak omongi sampean, aja ninggalake
Apa meneh kok ngantek glendeng kiai. Yo kula mlebu mriki niku ana sing ngomong kok yatim, ngono kuwi ya. Ngoten niku. Ya. Lah makane aja pisan-pisan glendeng kiai. Mbak apa kiai kena masalah apa-apa, sampean sukut meneng. Aja kok muni wah kiai iki wis rusak. Aja. Kranten Kanjeng Nabi ndawuhaken kepripun? Sapa wonge sing ngomong halakan nas, menungso kuwi wis rusak. Mongko wong kuwi mau sing ngomong muni menungso kuwi wis rusak, kuwi termasuk wong sing rusak. Makane arep kaya ngapa perbedaane kiai sing kene kuancen muni A, geger muni B, nggih. Terus sing kono muni C, sing kono muni dan lain sebagainya. Panjenengan totaken. Krana khilaful ulama rahmatun. Krana perbedaan pendapat kiai kuwi nggawa ngelmu, ora sembarangan. Paham? Makane teng mriki niku wis rasa fanatik-fanatikan yo. Wah aku nek ora karo Mas Kiai Labib ora. Engko zaman meneh Mas Labib ku kurang sip, tetep ae Mbah Solihun anakan kae sing sip. Ngono ya. Wis rasa fanatik-fanatikan sing penting golek ana ngilmune. Disuwun ngilmune diamalake supaya kula panjenengan sedaya kuwi dituntun ning dalan keslametan. Wis sing mantep fa insyaallah. Sapa sing istiqomah ning selapanan Rebo Wage insyaallah dipun paringi keselamatan donya lan akhirat. Sapa sing istiqomah selapanan Rebo Wage kalian Gusti Allah bakal dimulyakake donya lan akhirat. Allahumma amin. Pun niku mawon sing kula aturaken niki mboten sah suwe-suwe, wis jam 1 punjul 30 menit. Wis apa meneh? Wis apa meneh yu? Meneh. Tekan jam 2:30 kuat ya? Ya, wis nek mancen kuat sampean mbego kok kono kula tak bali. Wong teng mriki wong kiyaine ombyokan kok ngene kok. Tak kira niku kula niku ngaji dhewe jebule kok ana kiai meneh munggah kiai meneh. Iki pancen mriki niki kalian Gusti Allah niku dinten niki dipun paringi berkah ingkang kathah. Dan panjenengan menika niku sedaya teng mriki keluberan berkahipun para alim ulama. Allahumma amin. Pun niku mawon ingkang kawula aturaken donga dinonga mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan keselamatan, tansah dipun paringi panjang yuswa, dipun paringi kesehatan zahir batosipun, lan mugi kula panjenengan sedaya pikantuk ilmu ingkang manfaat lan barokah, dipun paringi keturunan ingkang sholih lan sholihah, dipun paringi rezeki ingkang kathah, ingkang barokah, lan mugi kula panjenengan sedaya pungkasanipun pinaringan ingkang husnul khotimah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana wali walidina warhamhum kama rabbayana shighara wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim imanana wa sallim tawahidana wa sallim aqidatana wa sallim qulubana wa sallim anfusana min afatid dunya wal akhirah. Allahumma la tada'lana fi majlisina hadha dzamban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala aiban illa satartah wala dainan illa qadaitah wala maridun illa syafaitah wala tulaba ilmin wa khairin illa a'antah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha fayassir umurana wasrah suturana wa nawwir qulubana wa khtim bis solihati a'malana. Allahumma tawaffana muslimin
wa alhiqna bis solihin ghaira khazaya wala maftunin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.